Mas solusine. Rene lho, Dre. Rene. Solusine terusan ngene piye? Nunggu wae. Cuk, ya kan tak ngomong mau kan. Nanti dulu ya ora ngendiane. Heeh. Aja melok-melok caca musim rapi melok rapi. Heeh. Usane ngerti wong ayu. Cuk pengen rono, cuk pengen rene. Cuk nami ya di timpet sik ngene lah. Lagi tenan yakin karep pilihan kuwi, pas yo rapi ra apa-apa. Rapi. Wes, rumahne we. Kami tua dawu we. Sanu enek sing ayu pengen rapi kuwi, bojone ditinggal ne. Jo ngono kuwi kleru. Nggih, Mas. Wes ngono, tibake gone kancane sing digawa acu to. Bojone sabar we ya. Sabar. Era sabar rame to, Nak. Wong mantenane kon ngati nyumbang. Kan kene moro direwangi nyumbang tibake pilihane nggone dhek piye ngono wi gak iso milih wong ketoke wong pilihan kuwi ketoke ora iso milih yakin aku pilihanku sing masuk pilihan tuh tibake ngono piye dhek sabar lucune halo